hatiku percaya kowe pasti bisa ngelake aku cuma demo Dewa Kami Yusuf Ngapur Mojo Senjaya Blue Audio Sound System. Satu temannya buat Mas Bibit CS. Para gampang nompo lelakon iki aku kuwi coba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya sanging atiku wis dudu tuweku Gusti tansah apa-apa muga kowe eling hatiku. Ayo ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duwe hati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa isi kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang bakal ono ing ati nanging dudu aku sing duwe cuma dengan aku cuma dengan Jo